Wah, jesuk. Cok, cok. Kait mau jenengan HP wae iki lho iki. So nek gedhe dadi apa wae iki? Mbok yo lereni to. Nek gedhe dadi apa? Kok dadi apa to, Kang? Saiki ki jaman modern, Kang. Sinau ki ndak nggo HP. Mergo sinau nggo HP kuwi to, Kang. Wong-wong ki iso sugih. Duwe motor, duwe pesawat, duwe omah tingkat 18. Omah tingkat 18. Omah tingkat 18. Hooh, Kang. Jajal bayangno. Omah tingkat 18 sih sepira dhuwure, Kang. Walah, kowe kerti saka ngendi? Ayo lesno skon HP ki to, Kang. Mulakno kowe ki rameng kakane turu, Kang. Sok nek tuwa arep dadi apa? Alah, gayamu iki, Cok. Saiki kowe sinau apa kuwi? Nek saiki aku gak sinau ning pertukangan ki, Kang. Pertukangan. Tukang apa? Tukang ngapusi, Kang. Berarti ini pesawat wong sugih omah tingkat 18 muka kowe ngapusi. Hooh, Kang. Welah dalah, diamu. Wis aja keras lang nangis. Sik tuku neh. Wis aja. Sing nangis napa, Jok? Iki lho Kang, dalanane Joko ilang. Yo, halah Jok, Jok. Kowe dalanane ilang ya nangis ya. Wis tak tukokke nek. Ramah nangis to, Wi. Tenan, Kang. Kang, jarene sampean diputus karo pacar sampean, Kang. Tak sabar kuwi meneh iki. Kowe ra ngerti. Dadi wong lanang ki kudu sing kuat, Kang. Masa ditinggal pacare nangis, Kang. Besok tak golek dia meneh. Ya aku subur Dudi. Yo ndak aku. Udah aku. Udah aku, Dek. Jok, mbok rene. Yo. Mama, Kang. Ure bangi iki ngeduk iki. Aduh, Kang. Tanganku ya kena tekuk, Kang. Tolong, Kang. Kenapa iki? Alah malah muti. Suarane to kuwi. Oh, ra guyon. Duduk neh. Iya. Aduh, Kang. Iki tenan, Kang. Tolong, Kang. Alah wis ra percaya. Keduk neh. Tenan, Kang. Tenan ora iki. Tenan. Iki. Kemana gini kan? Tenan, Kang. Wis keduk dhewe. Mana su?